Assalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki nyuwun penyiar dangdut napa penyiar uyan-uyan? Oke, penyiar dangdut kemawon nggih. Bersama kami Kidalang Akmal Jamaluddin dari Sambong, merupakan putra daerah. Mari kita saksikan bersama-sama kepada warga Watubrem dan sekitarnya yang merasa menangkap gelombang kami. Dukuh Watubrem dengan senang hati, Bapak Kepala Desa beserta perangkat RT RW dan lain sebagainya mengucapkan terima kasih atas kerawuan panjenengan Yusuf. Di sini kami selaku pembawa acara dengan senang hati yang kira sepatut ketua panitia Mbak Ibu ya. Dengan senang hati kami ucapkan selamat datang kepada warga di luar Watubrem khususnya umumnya. Mari kita sambut Kidalang Akmal Jamaluddin dengan Bapak Forkopimda yaitu Bapak Arif untuk maju ke depan untuk menyerahkan wayang istilahnya dalam lakon yang akan disampaikan oleh malam hari. Waktu dan tempat kami aturkan. Monggo Mas Akmal Jamaluddin, mari kita sambut dengan mataraman Pak, nyuwun mataraman Pak. Bapak Siswanto, monggo Bapak Arif dan Kidalang Akmal Jamaluddin dengan sesuguhan lakon malam hari ini yaitu Romo Bargowo, Bajaran Romo Bargowo. Sambut Pak, monggo. Pun. Karena warga Watubrem dengan ciri khasnya buduk rukun, saya mohon minta lagu Gugur Gunung. Ini menggambarkan bahwa Desa Pojowatu dengan Gugur Gunung dapat terselenggara acara berikut ini. Monggo Pak, Gugur Gunung Pak, monggo.
pun kakang nyawang sliramu taken dan gonku munjuki rasa syukur ana ngarsane Gusti Kang Rupeng jagat putus sebabipun panjenengan kakang panembahan sakdene paring kawuh wonten renuka wonten pirang-pirang dina pirang-pirang kanugrahan kang tak tampa parandene saka rumangsaku dumadine Nyai Renuka minangka garwaku yen diwujudke gegulungan gedungane kanugrahan kang tak tampa saka Gusti Kang Murping jagat jenengan panembahan sampun alantuk ora kok kakang bono iki ora Kyai rumangsa mulya uripku rumangsa bejo uripku darbe garwa darbe pacangan sulistya ing warni dasar kalenggan samengku si Adi lah wis garbini to Renuka wis pirang candra olehmu gerbini nduk wong ayu nawi boten lepat kalenggan sak mangke sampun ngancing sayang candra kapan sangat sasi yen ngono ora suwe maneh pun kakang bakal pinaringan Nugraha wujude golek kencana kang bisa tata jalma ya Yai sing kakang panembahan sampun semonipun samangke cabang bayi weruh pandang wewenang yo yen pancen kaya mangkono ayo enggal tumuju ana papan kang sumedya amrih rancak babaring jabang bayi kang ana kandhutanmu wong ayu syukur alhamdulillah duwe anak lanang iya cung kula niku gumun panjenengane kok saged kembang napa-napa nggih saged
Lho piye to? Kowe iki piye? Kajaba Kakang kuwi Brahmana ya pendhita. Aku kuwi ya ngudi rasa Jawa. Aku ki ngrungkepi ning budaya Jawa. Wah, anakku bagus sik kaya aku. Kakang iku praupanipun kados panjenengan. Ya genah wong iki wiji sing tak tandur. Ya wis genah mirip kaya aku. Cilu ba. Cilu ba. Anak lanang kang klewo. Nyai Renuka kok ngono iki coba to. Anakmu ki gendongen karo Tembangna. Kula boten saged nembang. Swara kula blero, kula fales apa. Ora. Aku ki ndek ngira kowe nembang ning kamar mandi ngono kok. Kowe prayo wis tau melu campur sari to kowe iki. Boten Kakang Mas, kula nembe ajar sinau nembang ora. Coba anakmu gendongen. Gendongen Lintang Renuka, anakmu gendongen iki. Ayo, tembangno. Piye Renuka piye? Suaramu yo becik, suaramu yo apik ngono-ngono kok. Nuwun pangapunten saderengipun Kakang. Piye Nyai Renuka? Iki putranipun Pandhuka. Mugi-mugi dados putra kang migunani tumrap bangsa lan saged jejeke adil. Iya. Nuwun pangapunten. Iki pinaringan asma sinten? Nyai Renuka. Pun Kakang sing bakal paring jimat marang putraku. Disekseni bumi, geni, banyu lan angin. Disekseni bumi ana ing Jati Srana kene, bumi Maespati kene. Anakku tak wenehi jeneng, tak wenehi tenger Jama Dakni.
katon lir kincanging alis risang mawe gandrung sabarang katulu ukir moyang maye saking jas baliwur lumare sangka andro Kakang Parasu piye Bargawa iki ana pawongan gedhe dhuwur ireng rambute direwe sapa iki Kak aku dhewe urung ngerti pawongan iki prayogane luwih becik ditakoni dhisik iki ing ngatasé wis akeh para raja para satriya kang mundur ngleboni sayembara Indrapura lah kok iki kok kumawani ana satriya ijen tanpa ruang wani manjing blabar kawet jangan jeneng hei satriya hei Gus kowe yen bisa tata jalma sapa jenengmu kowe sapa gage mara gage ngaku nampuh lawan aku Jomo Dakni sing dadi aranku Jomo Dakni yo yen ngono kowe bakal ngleboni sayembara Indrapura kowe milik marang Mbak Yu Dewi Danawati aja kleru tampa pancen bener aku ngleboni sayembara Indrapura nanging agonku ngleboni sayembara perang ora milik marang Dewi Danawati awit aku minangka duta aku minangka badal wakil saka Raden Partowirya ing Maespati wah parat dadi yen kowe menang sayembara ora mbok pek bojo Mbak Yoku Danawati dudu babar pisan aku ora nanging kanggo Raden Partowirya ing Maespati aku minangka badal wakil ladalah kumawani lancang ngleboni sayembara lah kok kowe iki yo aneh mung dikongkon ngleboni sayembara ae kok manut apa kowe buta saka Maespati kowe pancen bener parat lah nek kowe mati sing rugi lah yo kowe dhewe ilang nyawamu mula aku ngeman karo kowe yen pancen sing ngersake Mbak Yu Danawati kuwi Raden Partowirya mula Raden Partowirya kon maju ana kene aja kowe aku wis kebacut sagu ora watak Jomo Dakni mundur sak jangkak ladalah legan golek momongan bopunuk golek pacangan kowe yen pancen kaya mangkono sineksen para kawula ing Indrapura dina iki yen kowe iso ngalahke aku kelawan Kakang Parasu ya kuwi sing bisa mboyong Mbak Yuku Danawati akrak limpamu kowe dhisik apa aku dhisik di kowe sae kang kowe sae yo sing ati-ati kan ketoke musuh iki angel iki musuh iki wong angel ketoke wong angel iki jangan rasa
sikil nganti bengok balap. Manjone ini. Ambruk ora sampe. Mas. Piye Kang? Tak aku sik Kang, sing maju Kang. Larono sik Kang. Yo. Angel, hati-hati musuh Angel. Yo. Bandeng Barat. Motik dewe ya.
Pak Mok malu doyong ditegur wong kali conte sapa sing gawe. Aja kaget ger, jeneng kita aja medakni. Ulang Bathara Narada kang repeki marang jeneng kita ger aja medakni. Kakek Narada. Sugeng buktiku kudu ana ngarsane kakek Narada. Iya wis tak tampa aja medakni. Jeneng kita aja medakni nggone ngleboni sayembara Indrapura. Mungsuh Senopati kembar kang aran Parasulan Bargawa. Sumurupa iki mono dadi lantaran wis kilodrating jagat pinurbaing dewa. Lamun to Senopati kembar iku mau babar wujuding pusaka kang aran Magdung Parasulan Gedewa Bargawa. Ono Pradewa. Jebul dinamune Senopati kembar iki mau babar wujuding pusaka loro iki. Iya Ken Bargawa. Iki mono pusaka kadewatan Jamadagni. Hancur sing duweni wenang wujude Magdung Parasulan Gedewa Bargawa iki mau sapa? Ora ana ya mung jeneng kita Jamadagni. Mula wiwit dina iki wujude Gendewa apa dening Magdung kuwi minangka pusaka piandelmu kanggo jejeg adil ana papan negara Maespati kene nggih Jamadagni.